piye apa kabar dino iki? Muga-muga apik ya. Kok kabarku ambek koncoku sing iso nyopori kemaneh liwat pojok kampung. Iki lho Cak Ning, aku Ning Rahma, mereka Ning Ana kate kesuwen iki pojok kampung pengiki. Wong tani matek keracunan pas ndandani kumpul nang sumur. Petugas PPPD sing ngewangi katus semaput. Royoan warisan wong lanang nang Probolinggo bacok caca ipene sampe mate. Bidua Nela Karisma akhirnya negani celukane Polda Jawa Tim kaya diperiksa nang perkara kosmetik ilegal. Pojok kampung, cendele narik Surabaya, beritane wong Jawa Timur. Derek pamit mancing iwak Kerul Anam, warga desa Kampang, RT 6, RW Loro, Prambon, Sidoarjo, dika perno ilang kelelep nang rolak Japon. Sampai saiki tim SAR sik ngono telean nang korban. Tim SAR sempat nemokno mayiti korban kecantol jolo, tapi pas diangkat malah merosot ambek kekowo arus kali. Mari dinyatakno ilang kelelep nang rolak Japon, Prambon, Kerul Anam. Warga desa Kampang, RT 6, RW Loro, langsung ditelai barek tim rescue Basarnas Surabaya nang saupengane TKP. Sampai sore mau telai anang korban sik dilakoni. Kaya ngerui posisi mayite Kerul Anam, tim rescue Basarnas Surabaya gaya sistem manual barek manover gaya perahu karet. Kaya nilai korban iki onok 20 personel tim rescue Basarnas didukno. Jare Novix, koordinator tim, pihake kangela nelei mayite korban, polai arus ngisor kali banter. Saliyane iku, tim Basarnas sakjane wis nemokno mayite korban, sing kecantol jolo. Tapi pas diangkat, merek petugas, jekete mayite merusut terus kentir arus kali. Koyo sing dierui, Kerul Anam pamit nang keluargane, mancing iwak nang saitrane rolak Japon Prambon. Tapi gak lesuwe warga dikeker nomor temuan kelambini korban. La korban dewe gak onok nanggone mancing. Ustro Indra, JTV. Salah sijine wong tani nang Nganjo ditemokno matek nang sumur sawah wae dhewe. Korban matek dibedhek gara-gara keracunan gas metan barek kentekan oksigen pas ndandani kumpo banyu nang jerone sumur. Sauntara kucaning wong papat petugas teko Badan Penanggulangan Bencana Daerah utawa BPBD Nganjo sing nglakoni evakuasi sempat semaput, tadine sempat diplayokno nang rumah sakit sing cedhak. Sukardi, swidak siji taun, warga desa Mojorembun, kecamatan Rejoso, Kabupaten Nganjo, matek nang jero sumur sawah dhewe. Korban matek dibedhek gara-gara keracunan gas metan, merek kentekan oksigen, pas ono nang jerone sumur. Kapolsek Rejoso Nganjo, AKP Burhanuddin nyelentrekno, kedadian iku kawitane pas korban barek suliyem bojone, jam 8 isuk mau lungo nang sawah api tandur. Korban sing eroh kumpo panyune sing onok nang jero sumur sawai gak muruk, gak mikir dawa langsung melbu sumur merek nyacak dandani kumpo banyu. Tapi sampai setengah jam luweh korban gak ndang metu tekan jero sumur. Bojone korban langsung jaluk tulung warga, mari ngono diterusno nang polisi sing cedhak. Warga merek polisi merek petugas BPBD Nganjo sing teko nanggon kedadean, langsung lakokno evakuasi nang korban sing wis mate nang jerone sumur. Pas ngelakokno evakuasi, papat petugas BPBD sing mlebu nang jero sumur kaya ngelakokno evakuasi korban. Melok kentekan oksigen, dadine papat semaput marek diplayokno nang puskesmas sing cedhak. Sukardi sing wis mate akhire sok diangkat petugas marek langsung digawa nang omahe. Lah sampai saiki perkara mate korban nang sumur sik ditandangi polisi. Sauntara telu korban teko anggota BPBD sik dirambut nang puskesmas Rejoso Nganjo. Ahmad Syarwani, JTV. Kabar relek mana Cak Ning, papat petugas Badan Penanggulangan Bencana Daerah utawa BPBD Kabupaten Nganjo sing katut dadi korban keracunan gas pas nglakoni evakuasi wong tani sing matek nang jero sumur, siji antarane akhire matek. Anggota BPBD iki matek pole lemes, merek keracunan nang jero sumur pas nulung korban. BPBD Nganjuk susah,
Mas Rufin, 36 tahun, warga Teso Kecamatan Ngetos, Kabupaten Nganjuk, siji putra paling apik tim rescue BPBD matek pas nglakokno tugas kamenungsan wektu ngangkat mayiti warga Teso Mojorembun, Kecamatan Rejoso, Kabupaten Nganjuk sing matek koro-koro keracunan nang jero sumur. Mas Rufin kelebu salah siji teko wong 5 korban keracunan nang jero sumur sing matek. Sauntara 3 korban liyane sik diramut nang Rumah Sakit Umum Nganjuk. Jare Kepala Bidang Kedaruratan Barek Logistik BPBD Nganjuk, Agus Sulistiono, kedadean iku kaitane pas anggotae nglakokno tugas kemenungsan, yaiku ngevakuasi korban matek goro-goro keracunan gas metan sampe kentekan oksigen nang dasar sumur sawah. Dek barek telu koncone teko BPBD langsung masang tali barek mek gawe masker langsung mlebu nang jero sumur. Padahal cakning oksigeni turung digowo. Dadine dek katut nyedot gas metan racun iku nang jero sumur. Waktu iku Mas Rufin lakek mlebu sumur sak meter, tapi langsung lemes dadine kejegur nang jerone sumur. Sauntara, telu koncone blai slamet polai gak kejegur barek langsung diangkat ambek petugas liyane. Sakmarine iso diangkat, Mas Rufin langsung digowo nang puskesmas sing cidhak. Tapi apa sih Cak Ning, dek matek ambek keadaane lemes pas sampe nang puskesmas. Sauntara iku wong papat liyane sik dirambut intensif nang puskesmas Rejoso mare RSUD Nganjuk. Ahmad Syarwani, CTV. Ngalih nang perkara liyane Cak Ning, eker-ekeran perkara warisan adik mbarek Caca Ipe nang Probolinggo carok nang sawah. Nang ketatian iku Caca Ipe ni matek nanggon ketatian, sak marine tebasan celurite ngenai gulune. Polisi sing entuk repotan warga langsung nglakokno olah TKP mbarek nyekel pelakune. Jatuh nemen goro-goro kenek sebe celuret adik IP ini. Garakno Samad swidak 5 tahun, warga dusun Leduk Desa Wringin Anom, Kecamatan Kuripan, Kabupaten Probolinggo, akhirnya matek nanggon kedadean. Nang video amatir sing direkam warga lediluk sak marine kedadean pacokan. Korban langsung dibungkus kloso, terus digawa nang kamar mayit Rumah Sakit Tongas, Probolinggo. Sauntara tim identifikasi Polres Probolinggo sing teko nang nggon kedadean, langsung nglakokno identifikasi barek visum. Kedadean iku kawitane pas pelaku sing dierui jenenge Parman, 51 taun, sing gak liyo adik ibene korban, teko barek bojone nang sawah sing dadi lahan sengketa. Pelaku barek bojone nyentak korban barek ngongkon korban ngresiki tanduran walu sing ditandur korban. Akhire lorone eker-ekeran nanggon kono. Lah akhire pelaku sing gawa celurit langsung bacok gulu weteng barek dodone korban sampe mate. Pelaku sing sempat melayu ngalor akhire sok dicekel polisi pas ndelik nang salah siji omahe dulure. Jare Mustar warga kono, dhek gak ro persis kedadean bacokan iku. Kedadean mlaku cepet merek warga geger, dadine langsung krudukan marani nggon kedadean. Sauntureku jare Kapolsek Kuripan AKP Kusmidi ngomong, masih pelakune wis dicekel, pihake sik terus nyelidiki perkara iki. Apa ana pelaku liyane sing dadi utee kedadean Rajapati iku. Petugas ngarepno kabeh pihak isok ngempet ngamuke. Jake proses selidikan mlaku lancar, merek pelaku isok nanggung jawabno kelakuane nang ngarepe hukum. Farid Fahlevi, CTV. Tim Laboratorium Forensik utawa Lab4 Polda Jawa Timur mare aparat Polres Sumenep, Meduro, bongkar kuburane wong lanang warga desa Batang-Batang Lauk, Kecamatan Batang-Batang Sumenep. Bongkaran iki dhewe janing dilakokno polahe dibedhek dhek dadi korban jamur racun sing dibedhek digawe bojone dhewe. Bongkaran kuburane Mistoyo, 45 tahun warga Desa Batang-Batang Lauk, Kecamatan Batang-Batang Sumenep, iki dilakokno ambek tutupan karo tim Lab4 Polda Jatim barek Polres Sumenep. Bongkaran iku dilakokno polai ono repotan teko keluargane korban kemis iko.
Nang repotan iku, keluargane medek, korban matek polai diracun. Jare keluargane korban, korban matek polai ngombe jamu sing dicampur racun sing dibedek digawe ampek bojone korban dhewe. Curigae korban iku kaitane pas salah sijine keluarga korban njupuk gelas sisa jamu sing diombe korban terus dikekno PT. Gak let suwe PT iku matek. Gak mek iku tok teko sisa gelas iku mambu ombenan sing gak lumrah. Dokter spesialis forensik Polda Jatim, Kompol Bambang Widiatmoko njlentrekno, nang proses bongkaran kuburan iki, pihake njupuk sampel gawe diuji lab, gawe mestekno benere bedhekan diracun teko dasar repotane keluarga korban. Bongkaran kuburan iki dadi gateane warga kono sing kepingin delok. Sauntara, Insiah, bojone korban sing dibedhek dadi pelaku rojopati iku, wis nyerahno awake nang polisi. Teko omongane keluarga, pelaku sengaja ngeracun bojone dhewe polai kelakuan serongi ambek wong lanang liya, cek gak kepek korban barek keluargane korban. Saiful Anwar, JTV. Suci Anis, Mbok Dewor sing teko mateni bayi sak marining laikno, akhire difonis hukuman 8 tahun dibui ambek Majelis Hakim Pengadilan Negeri Surabaya. Majelis Hakim biji terdakwa wis kebukten ngilangno nyawane bayi sing kudune diramut bareng boy. Nang amar putusane iku, Majelis Hakim sing diketuai Cokorda Gede Artana Biji, terdakwa Suci Anis kebukten nyalai pasal 341 KUHP, barek pasal 80 Undang-Undang Republik Indonesia nomor 35 tahun 2014 perkara lindungan anak. Majelis Hakim biji perkara singaputno terdakwa yaiku terdakwa sengaja ngilangno nyawane bayi. Sauntara perkara sing entengno, terdakwa ngetuni kelakuane barek gak tau dihukum. Teko timbangan iku Majelis Hakim akhire nibakno vonis 8 tahun dibui nang terdakwa. Vonis iki luwe enteng teko tuntutane jaksa sing nuntut terdakwa 10 tahun dibui. Nanggepi vonis iku terdakwa merek jaksa nyatakno pikir-pikir. Suci Anis, warga Tenggilis Mulyo iki dicekel anggota Polsek Tenggilis Mejoyo September iko sak marine bingkep bayake dhewe. Polae gak kepingin laire bayake dierui uang barek tonggo-tonggone. Iki polae bayake iku klebu kasil gendakane terdakwa barek Randy pacare. Fahrul Rozi, CTV. Samaria kekensel seminggu artis dangdut Nela Karisma akhirnya nekane celuane penyidik di Treskrim Sus Polda Jatim. Mangan seko berkat lawi empal sapi timbangan telat enten ana critane mari sing liwat iki. Terima kasih. Pada peraturan Presiden Republik Indonesia nomor 87 tahun 2016 telah diungkapkan bahwa pungli harus diberantas secara tegas, terpadu, efektif, dan efisien. Stop pungli. Derek tim cyber unit Resmo Polrestabes Surabaya bongkar praktek dodolan wong wedok plat kuning. Sing regone sampai yutuan ripis. Lataku kebongkare perkara iki polisi ngamano salah sijine germo sing nyambut gawe dadi sopir prauto. Ya, 34 tahun, warga Madiun, meiso nggetuni kelakuane pas digowo nang Mapolrestabes Surabaya. Wong lanang sing penggaweane dadi sopir prauto merek freelance fotografer iki dicekel anggota tim cyber unit Resmob Satreskrim Polrestabes Surabaya polahe kebukten ngedol puluhan model ayu nang pirang-pirang wilayah nang Indonesia liwat situs Instagram ambek akun bobi_jatim. Kanit Resmob Polrestabes Surabaya Ibtu Bima Sakti ngomong, teko kasil periksaan sauntara, tersangka ngaku wis 2 tahun iki nglakono bisnis balon online model iki. Regane yo variasi jakning, yaiku mulai sak yuto repes sampai 2 yuto repes gawe sak ho ho hi he. Sauntara iku nang ngarepe polisi tersangka ngaku duwe 50 model ayu sing setia dadi anak buai.
Saat suwene dadi kermo, tersangka entuk perangan 500.000 sak balon sing payu. Teko bongkaran perkara iki, polisi nyita barang bukti antarane loro buku tabungan, merek kertu ATM, pirang-pirang kondom, bil hotel, merek HP telu sing digawe tersangka omong-omongan merek langganan utawa karo anak buai. Bagus Setiawan, JTV. Ngalih nang berita liane derek sak Maria ke cancel seminggu, artis dangdut Nela Karisma akhirnya nakane celuane penyidik Ditreskrim Suspolda Jatim awan mau. Lah tekoe Nela iki kae diperiksa dadi seksi kaitane perane ngendors kosmetik ilegal mereke Dermedical Skincare utawa DSC sing diproduksi nang Kediri. Sak mari ngensel tekoe nang Polda Jatim, artis dangdut koplo asal Kediri, Nela Karisma, awan mau akhire nekani celuane penyidik Ditreskrim Sus kaitane kasus kosmetik ilegal merek Dermedical Skincare utawa DSC. Tekoe Nela iki dikancani manajeri, kae nglakoni priksoan dadi saksi kaitane perane ngendors kosmetik ilegal sing diproduksi nang Kediri. Ka ono omongan opo-opo teko wartawan pas penyanyi dangdut koplo sing jenenge asline Nela Tri Karisma iki mlaku nang ruang priksoan. Priksoan sing dilakono penyidik iki kae ngerui sampai sak piro perane penyanyi umur 24 tahun iku melok ngenalno produk kecantikan gak gablek ijin. Sak liyane iku penyidik yo nelei status hubungan tandang gawe utawa kontrak antarane tersangka sing gawe kosmetik ilegal ambek Nela Karisma. Iku polae saksi dibayar kanggo endorse produk kecantikan sing tibae ngemu bahan drawasi iku mulai 7-15 juta rupiah seminggu. Pihak penyidik Ditreskrim Sus Polda Jatim dhewe wis njadwalno tekoe penyanyi dangdut Via Valen tanggal 20 Desember engko kae diperiksa dadi seksi. Yusmana Windarto, JTV. Sauntore ku derek Badan Pengawas Obat dan Makanan utawa BPOM ngobong obat, panganan barek kosmetik ilegal kasil sitaan sak dewe tahun 2017-2018. Produk sing diobong iku Cak Ning nek diduweno akeh 10,7 miliar. Panganan ilegal Gadung Kecamatan Purworejo Kutha Pasuruan kepeksa urusan ambek polisi polai nglakokno plukotoan barek tilepan montor. Pelaku dicekel polai ono repotan teko para korban nek pelaku nilep montor terus. Nah, Mas.
Sak marine setahun malsukno identitas utawa berkas dokumen cepete klien pas nyambut gawe dadi sales, Diki Widyanarko warga Surabaya iki akhire dicekel di Treskrimsus Polda Jatim. Tersangka dicekel nang Kutha Bangil Pasuruan sak marine direpotno ambek perusahaan biaya kredit sing torok sampai atusan yuta rupiah. Modus sing digawe tersangka ya iku ambek malsukno identitas teko berkas dokumen administrasi koyok KTP, simbarek WE capete kliene pas dhe'e nyambut gawe dadi tenaga dodolan utawa sales produk setahun iko. Kasubdit Cyber Ditreskrimsus Polda Jatim AKBP Harisandi jelentrekno ambek atusan berkas dokumen WE capete kliene iku tersangka nglakokno manipulasi data gawe tuku barang liwat kredit ambek cara online. Teko kasil slidikan iku tersangka wis ngejokno kredit ambek cara online sampai swidak kredit barang. Kelakuan sing ngatutno bojone iki dirui wis ngerayuk badi sampai 200 juta rupiah. Goro-goro kelakuan iku tersangka dijiret pasal 35 yungto pasal 51 Undang-Undang ITE barek pasal 378 KUHP sing inciman hukuman pidanoe petang taun tibui. Sauntara iku bojone tersangka sing lagek nglairno barek kutuk ngeramut bayi durung ditahan polai pertimbangan kemanungsan. Yusmana Windarto, JTV. Derek puluhan ewu KTP elektronik diopong berek dispenduk Magetan. KTP elektronik iki kepaksa diajur no boleh rusak ambek sesuai instruksi Mendagri. Petugas Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil utawa Disdukcapil Kabupaten Magetan ngobong siji-siji kartu tanda penduduk elektronik sing wis gak digawe alias rusak. Ono 84.807 KTP elektronik sing diobong iki. Kartu identitas kependudukan iku dicurno mergo rusak ambek sesuai surat idran Mendagri nomor 13 tahun 2018 perkara perintah ngajurno KTP elektronik sing rusak. Kasih identitas penduduk singgih Indrayana ngomong ewonan KTP elektronik iki diobong mergo rusak sakjeke tahun 2012 sampai 2018. Ngobong e-KTP iki dilakoni cek KTP iku gak dislewengno pihak sing gak tanggung jawab opo maneh saiki jange gelaran pemilu 2019. M. Ramzi, JTV. Arek enom teko Pasuruan dicekel anggota Satreskrim Polres Pasuruan Kutha polahe nglakoni blukutuan ambek modus nyewa montor rental gawe keperluan keluarga tapi ne cak ning pas wayahe balekno montor iku tibake wis digadekno ambek pelaku. Teko tangane pelaku polisi nyita montor telu teko pirang-pirang merek gawe barang bukti. Kene ngucapno kelakuane pelaku kepaksa ndegem nang sel tahanan. Firman Faruk, 44 tahun, warga perumahan Pesona Candi, Kelurahan Sekar Gadung, Kecamatan Purworejo, Kutha Pasuruan, kepeksa urusan ambek polisi, polai ngelakokno blukutuan barek tilepan montor. Pelaku dicekel polai onok repotan teko para korban, nek pelaku nilep montor, terus dikadekno nang wong lio nang jobo kutha. Kae nilep para korbane, pelaku ipo-ipo nyewa montor rental gawe keperluan keluarga. Tapi pas batas waktu nyele entek, korban jaluk cek pelaku balekno montor iku. Kalitok caning, pas korban teko nang omahe pelaku, tibake montor-montore pelaku wis digadekno nang Jombang. Nang ngarepe polisi, pelaku ngaku sengaja nglakokno blukutuan iku polai, duwek kasil blukutuan iku digawe bondo bisnis online. Sak montor ambe pelaku digadekno 20 yuto sampai 50 yuto ribis. Kasatreskrim Polres Pasuruan Kutha AKP Slamet Santoso ngomong, sakliyane nyekel pelaku, pihake yo nyita telung montor, yaiku loro montor Daihatsu Xenia W, barek siji montor Toyota Calya. Teko kelakuan iku pelaku dijiret pasal 378 KUHP, barek 372 KUHP perkara plukutuan, barek tilepan sing inciman hukumane paling akeh petang tahun tibui. Abdul Majid, JTV. Derek ngaku dadi anggota Badan Intelijen Negara utawa BIN. Wong lanang asal Tambaksari Surabaya ditekep anggota TNI nang salah siji warung kopi. Saliyane ngaku dadi anggota BIN, wong lanang iki ya mlaku tu warga barek modus iso nglebokno dadi PNS. Hormat Dan.
Maskur Slamet Nuryanto alias Yanto, warga Setro Baru Utara Kecamatan Tambak Sari Surabaya iki diamano tim Kodim 081 Loro Lamongan teko salah siji warung kopi nang Desa Tambak Prije Kecamatan Laren. Wong lanang sing saben dinone dadi sales salah siji perusahaan iki dicekel petugas. Polae ngaku dadi anggota BIN ambek TNI pangkate letu. Saliyane iku pelaku ya wis mlokodo Toni Fauzunafi warga Desa Bluru Kecamatan Solokuro ambek Rifatul Umah warga Desa Tenggulun Kecamatan Solokuro Lamongan sing disemayani dilepokno dadi PNS pokoke gelem bayar duit. Klorone korban iki wis nyetor duit nang pelaku akeh 300 juta repes. Tapi mari dienteni suwe semoyone pelaku gak kelakon. Korban akhirnya repot polisi Polres Lamongan. Teko tangane pelaku, polisi ngamano barang bukti sak setel kelambi dinas TNI jangkep ambek pangkate, simbol PIN, karo montor sedan. Nang ngarepe polisi, pelaku ngaku nek sak suwene iki nekat ngaku dadi anggota PIN ambek TNI, CE iso ngesir arek wedok sing diincar. Jare AKBP Febi Hutagalung Kapolres Lamongan teko kasus iki petugas api ngono-ono kembangan polae iso ae si ono korban liane sing durung repot nang polisi lah akibat kelakuane saiki pelaku kutu ndekem nang wali Eruji Wesi tahanan Mapolres Lamongan. Zulkifli Zakaria, CTV. Petugas gabungan gelar razia balon nang pirang-pirang warung nang pinggir sawah Kecamatan Yedes Mojokerto. Lonjo jangan susu esewu, ojo ketinggalan itenong nawak dewe sing ayu-ayu. Itu kalau nggak difoto dulu makanannya suka nyangkut di tenggorokan. Ini James Troll gue, investor kita. Ganteng. Aku gimana pabrik? Papa kamu tuh nggak percaya banget sama aku. Kamu natap aku nih hari ini berarti kamu putus nih. Maaf pak. Masa kiri. Ya lo cari kesibukan lah Mil. Bosen tau di rumah dulu. Ayam featuring tempe. Baju lo mau nape? Tuban gua naga. Juara. Dari jajaran Satuan Sabara Polres Ponorogo nyakup loro balon nang warung remeng-remeng. Cakupan balon iki gawe nyiptakno Ponorogo resik teko praktek prostitusi. Pirang-pirang petugas Sabara Polres Ponorogo ngelandang loro balon teko warung remeng-remeng nang wilayah Ponorogo. Keluru balon iku umure sik ngisore 40 tahun. Yaiku AN warga Purwantoro Jawa Tengah, Mer SN warga Kecamatan Babadan Kabupaten Ponorogo. Keluru lonte iki diteke polisi pas enak-enak ho-ho hihe karo wong lanang irung terangus nang jerone kamar sing wis dicopakno nang cideke warung. Modus operasine dodolan kopi mbayak transaksi barang nyelempit. Keluru lonte iki wis tau dicekel polisi kapanane. Tapi waktu itu cuma dikei surat peringatan. Lasa iki petugas sampe ngekei sanksi tegas rupa wajib lapor, cek gak mbaleni kelakuane maneh. Malah polisi ape ngolehno nang kampungi, nek balon-balon iki kecakup maneh. Saunturiku AKP Joko Winarto Kasat Sabara Polres Ponorogo ngomong, kegiatan operasi penyakit masyarakat iki ape terus dilakokno jange Natal merek tahun baru. Dikarepno masyarakat gak ngelakokno kegiatan sing rugekno awake dhewe karo masyarakat umum. Bare supaya Ponorogo resik teko praktek prostitusi. Heru Kuswanto, CTV. Saliyane iku petugas gabungan polisi ambek dinas sosial Kabupaten Mojokerto nggelar razia balon nang pirang-pirang warung nang pinggir sawah Kecamatan Nyedes Awan Mau. Lakasi licaning petugas kasil nyangkup telu lonte sing ngenteni wong lanang irung dragus. Petugas yo ngamono pasangan arek nom sing kepek mesum nduk jerone kamar. Telu wong wedok plat kuning sing biasa ngetem nang warung pinggir sawah nduk Kecamatan Jetis kepaksa diamono petugas gabungan teko dinas sosial merek polisi. Iku polahe wong wedok iku kepek ngenteni wong lanang irung drangus sing biasa ngopi nang warung kono.
Wong wedok plat kuning sing dicakup petugas iki pemain lawas. Sing gelek dodolan awak nang wong lanang balonan. Praktek prostitusi ndelik-ndelik iki dilakokno barek modus jaga warung. Saliyane nyakup telu wong wedok plat kuning, petugas gabungan yo ngamano pasangan arek nom sing kepek mesum nang jero kamar. Kelurune langsung digelandang petugas nang kantor dinas sosial. Jare Ahmad Niazar, Kabid Resos Dinsos Mojokerto, kabeh wong wedok plat kuning sing kecakup iku langsung digawa nang dinas sosial Kabupaten Mojokerto, kaya diperiksa barek didata. Mari ngono, dikekno nang panti wanita karya nduk Kabupaten Kediri. Aminuddin Ilham, CTV. Derek Mbah Suwadi terdakwa perkara nyabuli arek perawan cilik bisu. Akhirnya divonis 5 tahun dibui barek majelis hakim pengadilan negeri Surabaya. Vonis hakim iki cak ning luwe enteng teko tuntutan jaksa sing nuntut terdakwa ambek hukuman 7 tahun dibui. Mbok yo tuwek-tuwek iku ngaji istighfar ya. Tambah koyo ngono. Nang amar putusane iku, majelis hakim sing diketuai Cokorda Gede Artana iki ngomong nek terdakwa Suwadi 59 tahun kebukten nyabuli FA arek perawan bisu sing umure sik 9 tahun. Barek nimbangno perkara sing ngabotno barek ngentengno, majelis hakim akhire nipakno vonis 5 tahun dibui nang terdakwa. Perkara sing ngabotno kelakuane terdakwa nggarakno korban trauma, barek ngerusak masa depane korban. Sauntara perkara sing entengno, terdakwa ngakoni kelakuane barek kelakuane sopan saksuwene di sidang. Vonis hakim iki luwih enteng teko tuntutane jaksa, M. Fatol, teko Kejaksaan Negeri Surabaya, sing nuntut terdakwa barek hukuman 7 tahun dibui. Mek kaya dierui perkara cabul sing dilakokno Suwadi iki kedadeani tanggal 12 September 2018 siko. Waktu iku FA dulinan nang omahe koncone nduk daerah Lakar Santri. Lapas dulinan iku terdakwa hongat pas ndelok kancuti korban. Pelaku langsung ngemek-ngemek barang nyelempite korban. Teko kelakuan iku terdakwa direpotno nang Polsek Wiyung. Fahrur Rozi, CTV. Samadine nglakono slidikan suwene rong minggu, tim anti bandit unit reskrim Polsek Tegalsari akhire nyekel telu kurir sabu-sabu jaringan lapas Pamekasan barek Banyuwangi. Teko telu kurir sing dicekel nang ronggon sing siji iki, polisi sok nyita barang bukti sabu-sabu barek abote 30 gram. Sak marine rong minggu nglakokno slidikan kaitan ambek dol tinuku narkoba nang Pasar Keputran, tim anti bandit unit reskrim Polsek Tegalsari akhire isok nyekel Ade Widya Arisanto, 37 tahun, warga Ngubeng Kertajaya. Pas dicekel, polisi nyita barang bukti 4,7 gram sabu teko tangani tersangka. Lah teko kasil selidikan, tersangka Ade ngaku nek sabu-sabu iku kelebu paket kiriman teko salah sijine pengedar sabu sing inisiali RN sing saiki dekem nang lapas Pamekasan. Teko omongane tersangka, polisi nglakokno kembangan sampai akhire entuk loro jeneng kurir liyane nang daerah Sidoarjo. Teko kasil kembangan iku, polisi akhire nyekel loro kurir yaiku tersangka Elvan warga Sidoarjo, marek Rifki warga Surabaya. Lorone dicekel nang dalan Raden Patah Sidoarjo marek barang bukti 20,3 gram. Lorone ngaku nek barang bukti sabu wae bandar inisiali BH sing dadi perantean lapas Banyuwangi. Barang bukti sabu iku dikirim nang tukang ider nang daerah Pasar Larangan Sidoarjo ambek sistem ranjau utawa ndeleh nang enggon sing ditentokno. Nang ngarepe polisi telu tersangka kurir sabu iki ngaku entuk perangan 100.000 sampai 700.000 podo ambek pesenane. Malah cak ning telu kurir iki dierwi kelebu jaringan lapas Pamekasan barek Banyuwangi sing ono kaitane. Sudah dibawa ya. Iki dikongkon ambek bose. Dikompon ambek bose sing saiki enek neng lapas Pamekasan berinisial RN. Bariku polisi yo gak tinggal diam, mengembangkan terus. Alhamdulillah ternyata polisi iso ngamanke dua orang berinisial E ambek R di daerah Raden Patah Sidoarjo. Ngeledah entuk 25,3 gram.
Teko kelakuan iku telu kurir iki dijirat pasal siji telu loro ayat siji utawa pasal siji siji papat marek pasal siji siji loro ayat siji undang-undang nomor 35 tahun 2009 perkara narkotika ambek injemat hukumanin nang dukure petang tahun dibui. Yusmana Windarto, CTV. Sak suwene seminggu iki Satres Narkoba Polresta Sidoarjo ngagalno edaran narkoba nang wolunggon siji wilayah Ogom Polresta Sidoarjo. Mari siji nggo nang wilayah Polres Jombang. Wolu tukang iter sabu iki dicekel petugas nang kon sing siji-siji tapi nih sik sak jaringan. Sejak 10 sampai 17 Desember 2018, Satres Narkoba Polresta Sidoarjo kasil bongkar edaran narkoba jenis sabu-sabu merek nyekel 8 tersangkae. Teko tangan poro tersangka iki polisi kasil nyita barang bukti sabu 3,3 gram, handphone 7, merek duit 850.000 repes. Poro tersangka iki diarui ngiderno sabu nang kalangane poro pabrik merek pelajar. Jare Kasat Ares Narkoba Polresta Sidoarjo, Kompol Sugeng Purwanto, wolu tersangka iku dijekel nanggon siji-siji, yaiku wilayah Candi loro tersangka, Prambon loro tersangka, siji tersangka nang wilayah Tanggulangin, Gedangan, Krian, Barek Mojokerto. Kaya ngembangno perkara edaran narkoba iki, kewolu tersangka saiki ditahan, duk Mapolresta Sidoarjo. Poro tersangka iki yo dierui, siksa jaringan. Usro Indra, CTV. Polisi ngakalno nyebari 35.000 iji Piltrex nang wilayah Banyuwangi. Puluhan ewu Piltrex iku maune api disebar kanggo pesta tahun baruan. Nang kasus iki ono papa tersangka sing dicekel petugas Satuan Reskoba Polres Banyuwangi. Papa tersangkaiku Satria Ilham Alamsyah, 18 tahun, warga Dusun Sumberjo, Desa Wringin Agung, Kecamatan Gambiran. Ape 17 tahun, warga Dusun Kembolo, Desa Purwodadi, Kecamatan Gambiran. Alex Setiawan, 20 tahun, warga Dusun Klowong, Desa Wringin Agung, Kecamatan Gambiran. Marek Muhammad Soleh, 34 tahun, warga lingkungan Kerasa, Kelurahan Taman Baru, Kecamatan Banyuwangi. Dijegele poro tersangkaiku kaitane barek diamanoi puluhan ewu Piltrex. Pertama, polisi nekep tersangka Soleh. Sing wektu iku ape njupuk paket nang kantor jasa pengiriman dok dalan Kepiting Banyuwangi. Pas diperiksa, polisi ngerui paket iku isine 20.000 Piltrex. Teko cangkeme Soleh, polisi akhirnya sok nyekel tersangka AB karo Satria Ilham Alamsyah. Teko tangan keloro tersangka iki polisi nyita 15.000 Piltrex. Mari ngono, teko cangkeme keloro tersangka iki polisi sok nekep tersangka Alex nang omae. Lah teko tersangka Alex dirui nek Piltrex iku kula nang wong jenenge Teko. Lah saben transaksi mesti liwat handphone. Marek gak tau kepetuk langsung. Jare AKBP Taufik Herdiansa Zainardi, Kapolres Banyuwangi. Poro tersangka iki ngaku kulak Piltrex kanggo pesta tahun baruan. Akibat kelakuane poro tersangka dijerat pasal 1.7 subsidiar pasal 1.6 Undang-Undang Nomor 36 tahun 2009 perkara kesehatan jungto pasal 55 KUHP. Ilham Mustika, Handoko Kusumo, CTV. Dibedek dulinan barek tengkulak bensin subsidi, salah sijine pom bensin nang Lumajang digrebek polisi. Kembang melati ambune wangi, beritane mari iki ojo nang dinding. Nah, kami mengimbau kepada masyarakat untuk sebaiknya tidak menggunakan rokok ilegal. Rokok legal ini akan merugikan kita semua, merugikan masyarakat secara umum. Oleh sebab itu, stop penggunaan rokok ilegal. Berbagai keseruan akan hadir untuk Anda semua. Kampung Guyub Rukun tontonannya. Kumpul keluarga makin berasa. Banyak keseruan, lomba-lomba, dan kegembiraan warga desa pastinya bersama Sarimi. Tonton acaranya hanya di JTV.
Acara ini dipersembahkan oleh Zarimi. Susah senang, enaknya bareng. Tibedek tulinan ambek tengkulak bensin subsidi, salah sijine pom bensin nang Lumajang digrebek polisi. Tekonggon grebekan iku polisi nyekel siji mesin, kae ngisi bensin, merek puluhan jeriken karo salah sijine motor, sing dimodifikasi nggae trim kapasitasi 200 liter. Salah sijine pom bensin nang desa Sentul, kecamatan Sumbersuko, Lumajang, dadak rame. Samarine puluhan polisi ngrebek penggawean tol tinuku bensin subsidi sing gak manut aturan. Polisi kepeksa nyegel pom bensin iku boleh ditemokno indikasi ana kelakuan nakalan antarane operator mesin barek poro tengkulak bensin subsidi. Grebekan iki kawitane teko repotane warga sing sumpek barek onoe penggawean ngisi bensin subsidi sing saksuwene iki didominasi barek poro tengkulak. Saliyane bolak-balik ngisi bensin gawe Pronfit merek disindem nang suplai pom bensin. Ana tengkulak sing sengaja modifikasi motor merek gawe trem kapasitasi 200 liter ke hemat tenaga pas tuku bensin subsidi sing gue ape balik didol maneh. Kasat Reskrim Polres Lumajang AKP Hasran ngomong, pihake kepeksa nyekel pom bensin subsidi ku, polae ana kelakuan nakalan utawa curang antarane operator mesin merek tengkulak. Poro tengkulak sing dipedek nyetor duit 500.000 rupiah teko total tuku 100.000 rupiah. Saliyane nyita puluhan jerigen isi bensin subsidi, motor sing dimodifikasi. Polisi yang ngamano welasan tengkulak utawa wong sing ngelola pom bensin kae ditakoki. Ahmad Arif, CTV. Derek KPK balik netepno Bupati Mojokerto Mustofa Kamal Pasha dari tersangka tindak pidana ngumbah duit. KPK ngomong cak ning Mustofa Kamal Pasha wis nompo gratifikasi duit sing akeh 34 miliar. Dorong mari mbarek perkara duit sogoan izin pembangunan tower sing saiki sik disidangno nang Pengadilan Tipikor Surabaya. Bupati Mojokerto, Mustofa Kamal Pasha, balik urusan maneh barek penyidik KPK. Kasil selidikan anyar, dino iki KPK balik netepno Mustofa Kamal Pasha, tadi tersangka tindak pidana ngumbah duit utawa TPPU. Juru omong KPK Febri Diansyah ngomong, MKP dibedek nompo gratifikasi sing kaitane barek copatane tadi Bupati Mojokerto. Teko rekanan proyek dinas merek SKPD camat merek kepolo sekolah SD merek SMA nang saitrani Kabupaten Mojokerto. Totale akeh sampai 34 miliar rupiah. Nang perkara iki penyidik KPK wis nyita pirang-pirang aset merek dokumen WEMKP pas nglakokno geledahan. Antarane 30 montor, loro Pronfit, 5 jetski merek duit cash 4,2 miliar merek dokumen perusahaan ini tersangka yaitu Mustika Group. Iman Pujono, CTV. Sementara itu Komisi Pemberantasan Korupsi utawa KPK dino iki nyeluk Wakil Wali Kutha Pasuruan Raharto Teno Prasetyo. Teno diperiksa dadi seksi gawe Wali Kutha Pasuruan nonaktif Setyono sing wis dadi tersangka. Periksa nang Wakil Wali Kutha iki ana kaitane barek badean duit sogoan pengadaan barang barek jasa lingkungan Pemkot Pasuruan tahun anggaran 2018. Saiki giliran Wakil Wali Kutha Pasuruan, Raharto Teno Prasetyo, diperiksa penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi utawa KPK. Raharto sing saiki njabat PLT Wali Kutha Pasuruan iku teko nang gedung KPK jam 10 isuk mau. Tekone periksaan iki kelebu celukan kawitane KPK nang Raharto dadi seksi ke Wali Kutha Pasuruan nonaktif Setyono. Samarine nglakoni periksaan saksuwene 8 jam, Raharto gak ngomongno kasil periksaane nang awak media. Raharto milih bidet barek cepet-cepet ninggalno gedung KPK nang dalan Kuningan Persada Jakarta Kidul. Sadurunge KPK wis jiret papa tersangka nang perkara iki. Papa tersangka iku antarane Wali Kutha Pasuruan Setyono, staf ahli utawa PLH Kadis PU Kutha Pasuruan, Dwi Fitri Nur Cahyo,
Staf Kelurahan Puturejo, Wahyu Tri Hartianto, merek perwakilan CV Mahadir, Muhammad Bakhir. Polikoto Pasuruan Setiono dibedek nompo 10% teko proyek iku. Iman Pujono, CTV. Aksi kekeran kedadean pas puluhan mahasiswa gelar aksi demo nang ngarep Mapolres Blitar Kutha kae nuntut karaoke senyepak notarian striptis ditutup. Nang demo iki mahasiswa ambek polisi sempat kekeran karo surung-surungan. Puluhan mahasiswa sing kegabung duk Persatuan Mahasiswa Islam Indonesia utawa PMII iki gelar aksi demo nang ngarep Mapolres Blitar isuk mau. Barek nggawa pirang-pirang poster, puluhan mahasiswa iki nyampe no tuntutane nang polisi barek pemerintah kae nutup kafe karo karaoke Maxi Brilliant sing rong minggu wingi digrebek Polda Jatim oleh dibedek nyepakno tarian striptis. Aksi demo sing maune mlaku damai, ujug-ujug dadi sepaneng pas mahasiswa njaluk mlebu nang Mapolres Blitar Kutha kae metu IKA Polres. Tapi kekarepane sing demo iki dicegat petugas sing jaga. Kak Lido, aksi surung-surungan nang lawang ngarep Mapolres gak iso dilesi. Malah aksi surung-surungan iki sempet dadi gibeng-gibengan antarane sing demo karo polisi, pole salah siji mahasiswa dijegal petugas. Mari demo nang Mapolres, arek-arek mahasiswa iki nerusno demone nang Pemkot Blitar. Ndok kono, mahasiswa nggelar aksi drama. Dodokno akeh KDRT merek nyebari HIV AIDS nang Blitar, polai akeh kafe karo karaoke sing nyepakno purel. Muhammad Asrofi, CTV. Salah siji oma nang Desa Grobogan Kecamatan Jiwan, Kabupaten Madiun entek kobong. Jambu mente tukul nang pinggir kali, ojo kesusu ngale, critane mari sing liwat iki. Kita sebagai seorang suami itu ketika berumah tangga, Anda tidak hanya mengambil tanggung jawab untuk menafkahi istri Anda secara materi, tapi ingat, harus ada nafkah secara batin. Impotensi di usia 30-an, ingin tahu penyebab dan bagaimana mengatasinya? Saksikan acaranya di program Obama Bersama Bentra setiap Selasa pukul 24 waktu Indonesia Barat, hanya di JTV. Cepat reaksinya. Gak pakai itu. Kami mengimbau kepada masyarakat untuk sebaiknya tidak menggunakan rokok legal. Rokok legal ini akan merugikan kita semua, merugikan masyarakat secara umum. Oleh sebab itu, stop penggunaan rokok legal. Salah sijine omongan Desa Grobogan Kecamatan Jiwan Kabupaten Madiun entek kobong. Kami kutok derek kandang kewan barek bronfit yo dipadogeni. Toro ke kobongan iki cak ning dibedhekake sampai atusan bitoripis. Halo Mas. Mublake geni cepet badok omai Imam Sayudi barek Siti Baroka warga Desa Grobogan Kecamatan Jiwan Kabupaten Madiun. Kami iku kandang wek korban yontek kobong. Montor koloneng papat WE Satpol PP Kutha Madiun didukno genge wangi mateni geni sing ngobong omaiku. Jare korban Imam Sayudi njelentrekno. Pas kedadean kobongan, keadaan omai kosong. Polae dhewe barek bojone lunga nang omah dulure. Dunyo prono sing diduweni ku entek kobong, salah sijine kewan ternak barek bronfite. Seonturiku Kapolsek Jiwan AKP Eko Sugeng Rendra ngomong, nek pihake sik nglakokno slidikan kedadean kobongan iki. Kobongan iki dipedhek teko geni opong-opong sing murup nang kandang. Lah pihake dorong isok mestekno toroke nang kedadean iki. Kae slidikan terusane, polisi masang garis polisi. Sauntoro ke olah TKP, ape ngatutno tim Inavis Polres Madiun Kutha. Kriswanto, CTV. Derek motor minibus nang Jombang ditubruk sepur nang jomblangan sepur sing gak ono palange. Kedadean tabrakan iku ngarakno bodi mburi motor ajur sakmarine mencelat. Lontunge derek nang kedadean iki gak sampe ngarakno korban nyawa. Kedadean tabrakan iki langsung ditandangi barek polisi. Yung iki keadaane minibus sing disupiri Margaban Siswanto. Warga Desa Palrejo, Kecamatan Sumobito.
Bodi mburine montor ajur sak marine disantap sepur KRD nang complangan sepur ka ono Palangi. Duk kilometer pitu-pitu plus limo antarane Jombang Peterongan tepake nang desa Klonggong kecamatan Peterongan. Kedadean iki kawitane pas montor plat nomor LCC807CK liwat tekolor api ngidul nyabrang complangan sepur ka ono Palangi. Pas barengan bari iku mencungul sepur lok CC loro 061349 teko etan api ngulon. Jare Safi'i warga kono dia sempet mengoi ono sepur sing api liwat. Tapi dipedek gak ngrungokno, supirnya tetep mlaku. Dadine bodi mburine disantap sepur, barek montore sempet muter terus mencetat. Polisi sing entuk repotan langsung nglakokno olah TKP. Nang kedadean iki, supire mek kaget marek sok, tapi si isok nyetir montore. Sauntara polisi meriksa seksi ke mestekno perkara sing garakno tabrakan. Saiful Mualimin, CTV. Udan deres kurang luweh rong jam nang saiterane Bukit Kapur, Kabupaten Tuban, karena banjir bandang ngerendam pirang-pirang kampungnya warga, marek ngerendam embong. Kali sing cidek marek drainase sing kurang ombong, karena banyu amber sampai mbleper nang kampungnya warga. Banjir bandang nerak kelurahan Perbon, Kecamatan Tuban, Kutha, Kabupaten Tuban. Banjir sing teko ujuk-ujuk iku nggarakno warga sepaneng. Iki polai nang daerah kono se udan deres. Banjir iki ketatean goro-goro mblebere kali Afur Jambon samarine daerah Bukit Kapur sing onok nang kidule di kerujuk udan deres rong jam suwene. Alas Gondol, kali sing cidek merek drainase sing cilik nggarakno mili mudun deres sampai mbleber nang kampungi warga merek talan-talan nang kelurahan kono. Doto teko BPBD Tuban kecadet ono pirang-pirang omah limo sing kerendem banyu sing dure sampai sak dengkule wong gerang marek separuh banjire ngerendem latare omai warga. Kame kutho kampung marek embongi banjir marek ngerendem sawah. Kasih tanggap darurat BPBD Tuban Taufik ngomong pihake ngedukno personil gawe mentelengi keadaan banjir nang enggon kono. Saliyane iku tim SAR nglakokno patroli nang jalur kali sing ngarah nang kampung Perbon kono. Teko kedadean iki warga ngarepno pihak sing ono kaitane iso nglakokno normalisasi kali kalem-kalem. Dadine banjir sing kaya iku mang gak ngenei wilayah kono maneh. Husni Mubarok, CTV. Puluhan warga limang desa nang Kecamatan Utanawu Kabupaten Blitar kena serangan greges getih utawa demam berdarah. Penyakit akibat cokotan ilamu Aedes aegypti iki nyerang warga sak jeki wulan iki sampai kudu opname nang rumah sakit. Lagi nyegah nyebaring greges getih Dinas Kesehatan langsung ngonokno semprotan utawa fogging. Wabah greges getih utawa demam berdarah sing nyerang puluhan warga nang limang desa nang Kecamatan Utanawu Kabupaten Blitar sajeke sak wulan iki karena Dinas Kesehatan Kabupaten Blitar luwih intensif ngono-ono cegahan. Cek demam berdarah kak nyebar, Dinas Kesehatan langsung ngono-ono semprotan utawa fogging. Limang desa sing keserang greges getih iku Desa Bakung, Mangunan, Tunjung, Slemanan, ambek Bendorejo. Koyok sing dilakukan petugas fogging nang Desa Bendorejo, meh 500 omai warga disemproti, polai onok pitu warga sing kene greges getih. Jare Eko Wahyudi kasih pencegahan pengendalian penyakit menular Dinas Kesehatan Kabupaten Blitar, semprotan iki dilakoni gawe nyegat nyebare demam berdarah. Iki polai nang Bendorejo wis onok petung kasus teko kasil penyelidikan epidemiologi centik luweh teko 5%. Eko nambahi nang Kabupaten Blitar setahun iki ono 300 luweh kasus greges getih, malah antarane ono sing mate. Sauntara nang Kabupaten Blitar ono 15 kecamatan sing dinyatakno wilayah endemis. Muhammad Asrofi, CTV. Telu lekur Desember, are-are Green Force jangan ketemu tim cilik PSKT Sumbawa Barat untuk terusan Piala Indonesia. Mangan gule imbue sate, ojo ngelang ale, aku balik, mari ini. Manusia itu justru sempurna kalau dia pernah bersalah. Kalau manusia tidak pernah bersalah, dia bukan manusia.
saya tidak pernah pesimis terhadap masa depan Indonesia. Ojo meneko UNER, ono UNER itu berarti beres. Wong on ganok sekolah tok laku jiwani menempuh masa depan. Angger wong Indonesia sing nyambut gawe. Korea gak iso selawatan. Wong Vietnam tahlilan gak roh, guys. Wayahe ngomongno olahraga Cak Ning, arek-arek Green Force Persebaya mulai latihan maneh samarine mungkasi Liga 1 tanggal 8 Desember pas mungso PSIS Semarang. Randy Irwan Saputra CS kudu cancut tali wonto nang Piala Indonesia. Podo karo jadwal tanggal 3 Desember iki, arek-arek Green Force cengi ketemu tim cilik tekan deso PSKT Sumbawa Barat nduk Stadion Pitlas Mei Sumbawa Barat. Arek-arek Green Force Persebaya jange medayo nang kandange PSKT Sumbawa Barat nang babak swidak papat gede Piala Indonesia 2018. Lah mulai dino iki mang Randy Irwan Saputra CS mulai latihan kanggo ngadepi pertandingan iku. Pelatih Persebaya Jajang Nurjaman sing dijelentrekno liwat asisten Bejo Sugihantoro nek latihan dino iki cuma latihan enteng-entengan kaya balekno tenagoe sakmarine prei 10 dinoan. Sik jare Bejo, arek-arek wis ngerti opo tugasi pemain pas preidowo. Mangkane tim pelatih Persebaya gak sepiro kuatir masalah fisik utawa tenogoi are-are. Lah kanggo ngadepi PSKT nang babak swidak papat besar Piala Indonesia iki engko Persebaya yo wis duweni komposisi pemain sing ideal. Cuma gurung tipateno polai pelatih sek mendelengi kondisi terakhir pemain. Nek anjene siap tenaga marek mentale yo iku pemain sing dadi starting 11. Ambari Taufik, CTV. CEO Arema FC Iwan Budianto nambah anggaran pelonco pelatih marek pemain kanggo nguber target juara Piala Indonesia 2018-2019 marek posisi telu gede Liga 1 musim 2019. Tak liane iku Iwan Budianto ape ngevaluasi dhisik tim Arema FC saksuwene kompetisi Liga 1 musim 2018. Iwan Budianto jelentrekno, saiki manajemen Arema FC nguber pelatih asing, penyerang asing non-Asia, gelandang asing Asia, merek nyancang 90% pemain lawas musim wingi. Para pemain sing dikontrak maneh merek Arema FC iki dibiji ngetokno kabeh kemampuane sampai Arema FC finish nduk posisi 6 Liga 1 musim 2018. Saiki tim wis dipraikno sampai 10 Januari 2019 engko. Sadurunge main nang babak 32 gede Piala Indonesia 2018-2019 akhir Januari 2019, marek Piala Presiden akhir Februari 2019. Iwan Budianto negesno, kemujudno target nyirik juara Piala Indonesia 2018-2019, marek peringkat telu gede Liga 1 musim ngarep, anggaran belanja Arema FC ditambah kenjopuk pelatih marek pemain anyar. Saliyane iku, Iwan Budianto pengen evaluasi tim saksuene main nang Liga 1 musim 2018. Singgarai Iwan seneng, yaiku Arema FC finish nang posisi 6 Liga 1 musim 2018. Iki wis luweh teko target sing dikarepno. Mergo pas mlebu minggu kepitu sampai 15 kompetisi, Arema FC ono nang dasar klasemen Liga 1 musim 2018. Alim Mahrus, JTV. Wes ya Cak Ning, berita iku mang mungkasi pojok kampung bengi iki. Tapi ojo lali yo, follow akun Twitter JTV nang @redaksijtv, sampai Facebook nang redaksi spasi JTV kaya ngirim informasi, saran, utawa kritik. Magili sing tantang kawe aku Ning Rahma. Mada aku Ning Ana, sukeng dalu, nonton nerimo. Enak ikulu, ya nonton pojok kampung. Cendelone. Surabaya saiki wayahe dolor yo nonton pojok kampung beritane wong Jawa Timur pojok kampung
beritane penyiare yo ayu rupane.